Negari kita inggih punika negari ingkang sugih. Sugih ajeng keindahan alam, budaya, saha adat istiadatipun. Saderengipun kegesangan sosial lan budaya lampah normal. Masyarakat bebas nindakake aktivitas kesugengan tanpa wontenipun pambengan. Masyarakat ugi bebas berkreasi, lebet menyalurkan bakat lan minatipun. Milo kesugengan melampah makmur saha bingah. Pramila, Indonesia dipuntepang kali negari ingkang ramah. Antos wonten pungkasanipun. Para pamirsa, pawarta dina iki virus corona sampun nyebar kanthi pelosok desa. Sedaya berubah. Corona damel rumiyinipun ingkang kraos caket terpaksa nebe. Corona inggih menika virus ingkang nyoto. Nanging boten ketinggal. Pramila, kita dados generasi enem, monggo bangkitaken sengkuyung pahlawan masa sapunika lebeting memberantas virus corona. Boten namung kula lan sampean, nanging kita lan tiang-tiang wonten antawising kita. Dipun wiwiti saking ngangge masker soho jagi jarak. Supados Indonesia wangsul normal kados diokolo. Berkibarlah bendera negeriku, berkibarlah engkau. Pramila, monggo kita sesarengan lawan corona. Kagem Indonesia merdeka. Yang panas membara. Matur thank you rek.